Jamaah kaum muslimin muslimat, bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah salat maghrib rahimakumullah. Alhamdulillah, sedayaning puji kagem Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya sampai waktu-waktu niki, kita sedaya sampai saat niki tasih ngraosaken nikmat-nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat-nikmat nalikane kita badhe bales lan bayar nikmate Allah, kita mboten saged bales lan bayar nikmat-nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat-nikmat nalikane Allah mendet sekedhik mawon, sebagian kecil anggota badan kita dipendet kesehatane, niku kita lagi rumaos bilih nikmat-nikmat ingkang diparingi Allah kangge kita niki, niku rasane enak yen kapan wonten kenek gak enak niku sing enak lagi krasa. Mergi menungso niki boten sampai mikir kados ngoten. Niki wis kenek gak enak, sing enake lagi dieling-eling karunia sangka Allah. Tapi yen kapan diparingi enak niku kathah-kathahe niku supe lali karuniane sangka Allah, sehingga tambah adoh. Mugi-mugi kelawan kesyukuran kita marang nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala bakal nambah nikmate urip kita, rasane nikmat terus eling sing gawe urip, lan mugi-mugi nikmat-nikmat kala wau akan terus ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan membahas inggih menika sejatosipun urip ten donya niki, kita niki bakale balik marang Allah. Balike kita marang Allah Subhanahu wa taala niki boten ngertos kapan-kapane, mesti engko balik. Kita niki wonten sing ngatur uripe, wonten sing maringi urip, maringi umur, lan bakale awak dhewe bakale balik malih. Boten wonten ingkang saged nguasaaken nalikane kita balik, gak ana sing iso uripno meneh kejaba ngenteni dina kiamat. Niki sejatosipun kita kedah jagi inggih menika ibadah lan tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ing dalam ayat niki Allah Subhanahu wa taala menyeru kanggene sedayaning menungso. Sedayaning menungso niki diseru kanggene napa? Inggih menika diperintahaken kanggene ibadah. Mergi napa kok ngoten? Mergi Allah Subhanahu wa taala niku inggih menika tujuan utamane awak dhewe didadekno sekabehane menungso lan jin niku kanggene ibadah. Lan kita sedaya niki diparingi nikmat, niku nikmate dikei secara merata, rata, nikmate niku rata. Tiang ingkang bertakwa, tiang ingkang takwa
niku diparingi nikmat oleh Allah inggih menika nikmat sehat lan nikmat urip, rezeki lan sak piturute. Tiyang ingkang boten bertakwa termasuk tiyang ingkang boten kenal Allah, boten nyembah Allah inggih menika tasik diparingi nikmat, diparingi kondisi alam ingkang sae, tanduran-tandurane tasik diparingi inggih menika tumbuh kangge kebutuhan uripe dewe-dewe, bahkan inggih menika kathah ingkang diluasno dilapangno rezekine oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita nalikane maos Al-Fatihah niku kita ngresapi Ar-Rahmanir Rahim. Nalikane kita ngresapi salah siji ayate Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Inggih menika pengasih niku diasihi dikei pengasihan kabeh Gus. Inggih menika sifat pengasihane Allah diparingi rata kanggene sing urip. Tiang kalau mau kenal sing gawe urip kenal Allah utawi mboten kenal salat utawi mboten salat tasik diparingi zat pengasih Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tiang-tiang ingkang kufur kepada Allah. Kemudian Ar-Rahim awak dewe khusus kan gini tiang-tiang beriman kan gini keyakinan kita sebagai tiang muslim orang Islam ini kita meyakini sampeyan niku rasa sayange Allah niku kanggone tiang-tiang ingkang beriman bertakwa lan jogo iman lan takwane sampai mati ini dalam keadaan Islam niku tiang kalau bakal oleh kasih sayange Allah nalikane wonten pengadilan akhirat mangkin. Jamaah kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalimat perintah ibadah niki inggih menika kita bahas sekedhik tasik pelajarane nalikane ceritane Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Inggih menika Nabi Ibrahim sampai diarani salah sijine bapake tauhid ingkang mengesakan Allah Subhanahu wa taala. Ibrahim alaihi salatu wassalam dilahirkan ing dalam kondisi keadaan masyarakat niku nyembah brahala. Masyarakat pada waktu niku inggih menika nyembah brahala ingkang digawe-gawe dhewe, disembah-sembah dhewe, diukir-ukir dhewe terus disembah-sembah dhewe. Sehingga akal sehat niku kalian keimanan petunjuk saking Allah niku bertentangan. Wong digawe-gawe dhewe kok disembah-sembah dhewe. Sing gak iso ngekei manfaat lan ora iso ngekei madharat. Ma la yanfa'ukum syai'aw wa la yadurrukum. Gak iso ngekei manfaat sewiji-wiji lan ora iso ngekei madharat. Gak iso nyelakakno, gak iso manfaatno. Mergi barang niku didamel-damel dhewe. Sehingga pada waktu niku inggih menika salah setunggal kisahe tempat peribadatane niku diceritakan ing dalam Al-Qur'an ana brahala cilik-cilik, ana gedhe sitok, cilik-cilike akeh. Kemudian Ibrahim ngancurno sing cilik-cilik, sing gedhe tinjarno. Terus perdebatan masyarakat pada waktu niku, sapa iki? Sing ngancurno Tuhan-tuhane awake dhewe iki sapa? Kemudian mergi tiyang pada waktu niku sing seje dhewe niku Ibrahim. Dados masyarakat sakmono akeh sing seje dhewe, sing ngejak tauhid, sing ngejak keimanan, kepengin ngedoi niku wau, kesyirikan niku wau Ibrahim. Dados otomatis didarani. Wis mesti Ibrahim iki mesti didarani. Tiang niku wonten sing seje dhewe niku mesti mara arahe ke situ.
Iki mesti Ibrahim mergo biasane kritik Tuhane awake dhewe. Kemudian Ibrahim ditakoni, terus takokno sing gedhe. Fas'alu in kanu yantiqu. Takoni iki. Wong-wong brahala iki nek apan iso ngomong, nek apan iso ngucap. Yantiqu niku ngucap. Ngucap iku mbek akal. Padahal lebih mulia awak dhewe menungso sing iso mati, tapi awak dhewe diparingi pengucapan kalian akal oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa to awak dhewe luwih mulia kok tambah nyembah sing iki jajal takoni. Ternyata kelawan kecerdasan ini wau tiang-tiang niku mboten saged jawab, bingung, tapi tasik muring-muring, terus Nabi Ibrahim dihukum niku wau. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niku inggih menika kisah Ibrahim nalikane Allah Subhanahu wa taala maringi pituduh ing dalem atine untuk mencari, untuk goleki tauhid niku. Awak dhewe nggih ngoten. Kemudian wonten cerita malih inggih menika ing dalem surat Al-An'am. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam inggih menika ngomong kelawan bapake. Wonten ingkang nafsiraken niku pamane keluargane. Atatakhidu asnaman alihah. Inni araka wa qaumaka fi dhalalim mubin. Apa ta sira jipuk brahala-brahala iki alihah dadi Tuhan. Aku delok sira lan kaum sira iki ing dalem kesesatan ingkang nyata. Banjur Ibrahim niki inggih menika merenung kelawan pituduh hidayah sangka Allah Subhanahu wa taala ing dalem jero atine. Niku Ibrahim niku dolai antarane langit dan bumi iki ndi sing apik sing Tuhan iki sing ngendi. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kaukaban qala hadza rabbi. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Nalikane bengi teko niku Ibrahim delok bintang-bintang. Qala hadza rabbi. Iki Tuhanku ya. Iki Tuhanku. Jadi bintang-bintang gemerlapan niku ingkang didadosaken Allah Subhanahu wa taala apan boten mendung ngasih mendhuwur niku kaya hiasan langit. Niku Allah sing saged. Nek gak ana sing ngatur ceblok niku gampang ngoten. Nalikane bengi-bengi jenengan boten dalam keadaan mendung nggih, merenung bengi-bengi dhewean ning gone ngarep omah sambil berzikir kepada Allah, ngasih mendhuwur kata kemerlapan. Subhanallah, maha suci Allah. Masya Allah, kaya ngene nek iki gak ana sing ngatur ceblok utawi tabrakan mbek bumi sing tak panggoni. Niku akal niku pun ngakoni kados ngoten. Nek gak ana sing ngramut utawi gak ana sing ngatur. Ngoten mawon dados nambah keimanane jenengan. Lenger-lenger dhewean ning ngarep omah lho, iso nambah keimanan delok bintang. Niki Ibrahim pada waktu niku iki Tuhanku ngono. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Nalikane mongko nalikane inggih menika bintang iku ilang. Qala la uhibbul afilin. Aku gak seneng barang-barang sing ilang iki mau sing ana musimane niki mau. Niki mesti ana sing ngatur mergo kok ilang. Kemudian falamma ra'al qamara bazigan qala hadza rabbi. Nalikane delok bulan ingkang bulan iki nampak padang tanggal 15. Biasane niku tanggal 12-an niku pun mulai bulan niku nek gak mendung nggih niku putih padang. Qala hadza rabbi. Iki Tuhanku. Falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumid dhalin. Nalikane bulan iku ilang. Qala la illam yahdini rabbi. Ibrahim ucap yen kapan temen-temen yen kapan Allah Tuhanku gak maringi pituduh ning gone atiku la akunanna minal qaumid dhalin.
aku temen-temen dadi kaum wong-wong sing sesat sing keliru kabeh. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niku juga pertanda kekuasaan Allah. Nek kapan awak dhewe ning gone dalan-dalan mlebu ten sawah-sawah dolan bengi sing gak ketutupan omah katok padang jinglang bulan. Niku sambil nyetir mawon jenengan saged berzikir kepada Allah. Ya Allah, kaya ngene ciptaane jenengan. Biyen Ibrahim pernah ngarani iki sebagai Tuhan, mari ngono ilang. Sebagai pelajaran kangge awake dhewe tiang-tiang sakwise ingkang dimuat ing dalam Al-Qur'an supados napa supados awak dhewe nek liwat ning sawah liwat ning gone tanah lapang weruh tanda kekuasaane Allah niku dzikir mboten mok cuma ndelok tok apike ya tapi lali sing gawe urip dados keadaan kita saben dinten niku iso dieling-eling terus marang sing gawe urip iki nek gak ana sing gawe urip nek gak ana sing ngatur nek gak ana sing ngatur iki mesti engko ana melingsene tabrakan mbek bumi mbok ana melingsene piye iki peredarane iki tajri li mustaqarrillah Allah ngekei ketetapane li mustaqarrillah muter sesuai dengan siang dan malamnya sesuai dengan ketetapane Allah niku wonten sing ngatur. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di samping wonten sing ngatur juga kita kedah ngeyakini bilih sing ngatur niku mok sitok. Sing ngatur niku cuma zat Allah sing sitok, ahad. Qul huwallahu ahad. Katakanlah dialah Allah ingkang satu. Mergi napa mergi nek kapan awak dhewe niki inggih menika ndelok tanda kekuasaane Allah di sekitar kita terus kita mengingat berzikir kepada Allah terus iki nek apan ana tunggali Tuhan iki nek ana tunggali nek luwih teko siji padu bulan wayahe ngene mendung wayahe ngene ekel-ekelan sik perintahe gak perintahe sangka sitok terus mboten perintahe dobel-dobel padu dhisik musyawarah dhisik engko nek musyawarah gak tepak padu dhisik berarti gak masuk akal nek apan ana Tuhan selain Allah niku keyakinane awak dhewe dados tiyang Islam di samping kita ngeyakini tanda kekuasaane Allah jenengan juga ngancepno ning gone jero ati nalikane ndelok tanda kekuasaane Allah iki nek apan ana luwih teko siji Tuhan bakale semrawut aturane alam donya aku sing urip ning donya iki melu kena imbase. Jamaah kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Melu kena imbase napa? Nek kono ampe ditakdirno bencana, Tuhan sitoke gak gelem. Wis pokoke semrawut. La fasadatis samawati wal ard. Bakal rusak as-samawati wal ard, tujuh langit lan bumi niki bakal rusak nek kapan ana Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Niki pelajarane saka Ibrahim alaihi salatu wassalam. Falamma ra'a asy-syamsa bazighatan qala hadza rabbi hadza akbar. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'um mimma tusyrikun. Falamma ra'a asy-syamsa bazighatan nalikane delok matahari sesuke delok matahari. Qala hadza rabbi iki Tuhanku. Hadza akbar. Jawabannya Ibrahim, hada akbar, iki luwih gedhi, iki Tuhan gue, luwih gedhi. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'um mimma tusyrikun. Falamma afalat mongko nalikane matahari iki tenggelam ilang. Ibrahim mengucap inni bari'um mimma tusyrikun. Sak temene aku berlepas diri sangka napa-napa ingkang berbuat syirik. Dadi aku berlepas diri sangka tiang-tiang ingkang berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lanjutanipun ayat inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin.
Inni wajahku sak temene ingsun aku iki ngadepno wajahku, ngadepno keniatanku, ngadepno ketauhidanku. Wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Tak adepno hanifan, lurus kelurusan atiku, keikhlasanku, nyembahku, jaluk tulungku, tawakalku lan sak piturute inggih menika lilladzi fataras samawati wal ardh hanifan. Kanggene zat ingkang nyiptakno langit-langit wal ardh dan juga bumi hanifan ing dalam keadaan lurus. Kondisiku dalam keadaan atiku condong ning tauhid kelurusan inggih menika mengesahkan Allah Subhanahu wa taala niku. Wa ma ana minal musyrikin lan aku ora dadi wong-wong sing syirik kabeh. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, niku inggih menika pelajarane Nabi Ibrahim. Nalikane Nabi Ibrahim niki inggih menika kondisi masyarakate niku boten menyembah Allah, mensyirikan Allah, gawe barang sing digawe-gawe dhewe terus disembah-sembah dhewe. Niki damel kekuatan keyakinan kita sebagai khususipun sebagai tiang-tiang Islam, tiang-tiang beriman, ning gone pun di panggenan mawon jenengan melampah. Bengi-bengi jenengan melampah delok bintang, delok bulan, awan-awan kepanasan, aku gak sampai melonjo ya Allah sing ngatur. Aku metune sawah iki gak sampai melonjo. Selalu berzikir kepada Allah. Termasuk ning gone segara nggih ngono iki ditundukno oleh Allah. Awak dhewe iso gawe prau, iwak-iwak ditundukkan oleh Allah kanggo kebutuhan pangan sandang pangane wong pesisir lan sak piturute. Sedaya ingkang jenengan lampahi boten saged lepas saka tanda-tanda kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niki utu rabbakum. Ngibadaho sira kabeh, bertauhidlah sira kabeh, mengesahkan Allah, boten nyembah kecuali nyembah selain Allah. Mergi Allah niki alladzi khalaqakum. Lanjutipun ayat niki menika alladzi khalaqakum. Engkang dadekno sira kabeh. Khalaqakum niki menika maksudipun aujadakum minal adami. Dadekno sira kabeh iki sing asale sira kabeh iki gak ono. Jamaah kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sawise kita membahas aten-atenane kedah nyembah Allah, kedah mentauhidkan Allah, aja sampai ninggalno salate nggih. Niku dalam arti awak dhewe rumaos diciptakno. Aku iki didadekno. Kapan-kapan